sumebat kaya kilat kesit pindha tathit tindhahipun ngantos nglangkungi samudra minglar saka Wadyabala Wanaraga lajare ginakaken cara wanci dalu gagar wigar tanantuk karya Wadyabala Wanara ing padha tekaning pati bisa waluya nirmala temah jati nganti aku kadenangan dening Paman Wibisana tumuli diwoyak dening Senopati Gembong Mangliawan Si Anoman. Lah, ora pun matur lho. Napa-napa niku lek ditindakake kanthi cara culika mesti ora bakal iso kelakon ya, Lung. Iki mau wis metu saka kampuh, wis mlaku barang kok isih turu to. Edan tenan kok cah siji iki. Niku. Mula nek cara kula nadyan sampeyan nggunakake srana pengabaran lelara racun sing mlaku lumantar samirana ning nyatane mriko iso gawe tamba sarana wujute Ranlata Maosandi sing tukul teng Gunung Mahindra. Nika wujude tamba sing pancen enten teng tanah Jawi lan niku lho apike enten riku niku. Lah nek cara kula nek pancen sampeyan niku netepi jiwaning satriya magut senopati ya sarana satriya ngetokke dada lanange. Aja wanci dalu. Ditangguh sesuk-esuk nek pancen wani tenan diadepi. Oh, nek cara kula ngoten. Aja mringkus kanthi cara licik satriya putra ratu Gong Binathara, putraning Prabu Dasamuka. Maju perang kok wanci bengi nek cara kula ngisini-sini.